critani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima so gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya daliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo ngasih anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke neng keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ati sangka wong tuane tak tampa apa anane kapena kekelane ngene men anak sing rusak omahe yo yen pancen kudu pisahan ojo ngasih anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke neng keluarga sing kaya ngene tak tampa apa
omahe